Rahayu, rahayu, rahayu sagung para dumadi. Dumateng sedherek kawula mugia kanugrahanipun Gusti tansah cumandhuk dumateng panjenengan sedaya. Karaharjan kamulyan mugi tansah Gusti ingkang kamurping dumadi tansah maringaken dumateng kawula lan panjenengan. Ing wekdal menika kawula badhe paring pangertosan dhateng sedherek-sedherek sedaya ing babagan petungan Jawa. Petungan menika kagem nikahan. Dados teng Jawa menika enten saperangan ingkang taksih ngagem, nggih taksih enten ingkang mboten ngagem. Awit ing tlatah Jawa khususipun nggih ing tlatah Jawa taksih ngagem petungan-petungan ing babagan menika. Pramila samangke ana ing wekdal menika gendung-gendung rasa kawruh Jawa kagem mangertosi pripun petungan-petungan kagem lare ingkang badhe nikahan. Petungan-petungan dinten badhe ingkang badhe nikahan. Samangke ing wekdal menika kawula kaliyan rencang kawula samangke badhe bahas pripun dinten ingkang sae kagem nikahan utawa dene nikahaken putra lan putrinipun panjenengan sedaya. Niki kawruh kagem panjenengan sedaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rika, iya, ngene. Sekarang dibawahi. Nah, dia kalau di melaku kayak itu menjaga Lah iso apa-apa ya. Nanti yang melaku misang ngomongane kaki bati dapat. Iya. Kan arep takon ceritane arep takon babagan dia aku ponakan aja arep nikahan. Iya. Nah, kan nikahan dinane memang kayak kebetulan wong tuane ya memang bingung juga. Aku sebagai wong keponakan ya karena ya aku terpanggil lah. Terpanggil kepengen ngerti. Aduh ke mbok wong etungan Jawa siki kan wis kudu perlu. Sing jare mandan apa nlimet tapi selamat. Benar. Babagan gue sing aku dadine tekakna tek mlakukna mari ngene. Iya. Nah, dewek itu memang wis pirang-pirang dina kedeleng-delengna kok kaya wong pada bingung temen dadine ya aku tetekenan lakonane oh ya meneng Mas Wahyu disik. Masalah ya babagan itu kan aku perlu takon. Iya. Mbok ngasih mengko mengana wong jenenge wong jejodonan kan ora munggo. Benar. Dinasti kudu tekan. Kaki nina. Ya syukur kutul popoting yuswa. Iya. Ya kebenaran kayak gie Kang Dodi nang dina gie aku juga ngowe ngerti karo sedulur-sedulur dewek sing aran mengkana. Ya khususnya nang gedung-gedung rasa dilalah nang acara gedung-gedung rasa gie nang kawruh Jawa gie aku kepengin apa jenengane ngowe ngerti kanggo sedulur-sedulur dewek. Awit jaman siki wis jarang banget wong gue nganggo petungan Jawa. Iya bener. Nah, padahal petungan Jawa gue kudune tesi diuri-uri. Iya. Wong ngomongna njlimet tapi ana tembungan njlimet iki slamet. Iya bener. Lah, kayak tiwas kebenaran dadi kaya kata kamari ngene, ngorisit kayak takundana anu Dawir ke wedang ki. Lah, teh ya. Lagi sing nikahan jenengane sapa? Kuwi jenengane Indah. Indah. Apa sih Indah bisa diane. Iya, kayak orang tulis sih. Ya.
Ya indah. Indah. Lagi wetone tanggal lahir untuk tanggal lahir. Beton ya. Iya beton, dina lahir. Betone kue Rebopon. Rebopon. Ya tertulis ya. Iya. Rebopon. Nah terus sing lanang. Lagi sing lanang ki oli wong keniten. Iya. Wong keniten jenenge Agustriana. Ya. Agustriana. Lagi lahirnya. Ya, kepinginannya aku lahir juga wis takon iya. Tapi mbok ana salah anu mbok petungane kok tekulang maning ketawa nama tapi ngertine aku ingin jelaskan kowe Setu Manis. Ya. Setu Manis ya. Ya. Nah, ke mengko golek dina sing paling apik nggo nang akad nikahe. Iya. Nah, kanggo sedulur-sedulur kabeh ke tiwas kebenaran nang waktu biye aku ngomongna masalah babagan etungan Jawa masalah nggo nikah dina sing apik nggo nikahan. Nah, dilalaki anak anggodi teka mari ngene tiwas kebenaran juga keponakane Kang Dodi iki arep nikahan. Dadi iki kanggo sedulur-sedulur kabeh kepriye sih carane ngitung supayane bisa ketemu dina sing paling apik nenggon akad nikahe. Yeah. Jadi sebenarnya kayak gini Kang Dodi. Jadi dina semua hari itu baik. Yeah. Jadi hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu baik. Yeah. Tapi ada sabda Nabi Muhammad SAW ketika ketika Nabi Muhammad itu ditanya sama sahabatnya yaitu Abu Bakar As-Siddiq, beliau ditanya, saya mau menikah, kata Abu Bakar As-Siddiq, hari apa yang paling baik? Nah, Nabi Muhammad SAW bercerita, semua hari sebetulnya baik, tapi ada hari yang paling baik menurut kamu, maka laksanakanlah pernikahanmu pada hari yang menurutmu paling baik. Nah, lah siki denggono nggawa derek. Dadi jane kabeh dina apik. Nah, siki golek dina sing paling apik, nggo nikahna. Lah iki wis ketemu sing wadon ki nang Rebopon. Yeah. Sing lanang ki kan Setu Manis. Dadi dheweke kudu ngitung dhisik. Nah, ngitung ke neptune ki pira. Nah, jadi wong Jawa ki kudu ngerti neptu. Rebo karo ki juga ngitungan pira. Iya, rebo ya. Nek rebo nang petungane kowe ki nang neptune. Nah, rebo neptune kuwe nek dina rebo ki 7. Rebo 7. Nah, nek pon pada bae 7. Ya. Nah, 7 karo 7 dadi 14. Nah, 14. Lah ki jumlah neptu pasaran dina. Ya pasaran kowe karo dinane gitu lho. Ya. Dadi nek pasaran kowe manis, paing, pon, wage, kliwon, lah kowe jenenge pasaran. Lah nek nang dinane kowe ya ana Senin, Selasa, Rebo, lan sapanunggalane. Nah, tembung dilala ke apa jenengane sing wadon si Indah 7 karo 7 jadi 14. Nah, sekarang cari tahu yang laki-laki yaitu Agus lahir itu hari Sabtu manis. Nah, Sabtu neptunya itu 9. Ya, kalau manis neptunya itu 5. Jadi 9 ditambah iya sama saja 14. Nah, cara menghitungnya ini ya. Nah, ini dari neptu hari pasaran weton pengantin, calon pengantin putri ditambah neptu pasaran dan hari calon pengantin kakung. Ya, jadi ya 14 kali 14 jadi 28. Nah, 28. Nah, ke 28 ki ya, kita mereka ketemu apa? Jadi itu baru peristiwa pertemuan.
Nah, nanti ada peristiwa yang sakral, yaitu pada hari untuk mencari hari baik saat pernikahan ijab kabul. Nah, nek wong Jawa ngomongna nek ora nang karone nang kapate. Kalau kapat kayak gini. Jadi kalau dari kita ambil ya, katakan kalau kita ambil dari hari ya, dari hari calon pengantin putri. Contohnya Indah kan lahirnya kan nang Rebo Pon. Nah, siki Indah dejikote kene dinane. Nah, nek wis sak Rebo dinane kene karone. Nanti Rebo Kemis. Nah, lagi karone dinane Indah. Ya, jadi nang Rebo terus Kemis. Nah, kene rumah maneh ya. Kemis. Nah, ke Kemis. Lah, siki nggone sing lanang. Sing lanang kuwi kapate ke pasarane. Ya, pasarane manis. Pasarane kan manis. Nah, datunge Pak kapate ke pasarane. Manis, paing, pon, wage. Dadi nang Kemis wage. Nah, ya iki karo kapat. Nah, terus iki dijumlah. Neptune Kemis karo neptune wage. Nek neptune Kemis kan ora, nek Kemis kuwe 8. Nah, wage 4. Jadi dijumlah 12. Ya. Nah, jumlah 12. Lah, ke nang peristiwa sakral. Dina ijab kabule. Nah, ijab kabule. Nah, ijab kabul ke kudu ditambahna karo peristiwa pertemuan. Ditambahna karo sing mau. Sing 28. Jadi 12 ditambah 28. Jumlahnya jadi 40. Ya ora. Nah, 40 ke kok dibagi 3. Nah, turah pira. Lah etungane kayak iki kan Budi. Nek nikah, iki kanggo sedulur-sedulur, nek nikahan kowe etungane 3, dibagine 3. Lah kowe anu apa bae? Siji, ana wali, pengantin karo pengulu, ya. Wali, pengantin, pengulu. Ya, wali, pengantin, pengulu. Jadi aja kalian dibagine 3, etungane wali, pengantin, pengulu. Nah, jadi kayak mau dibagi 3, turah pira? 40 dibagi 3 turah turah siji ya. 13. 39. Iya. Nah, turah siji. Nah, turah siji apik juga Pak Dodi. Apik juga. Nah, siji ketiban nang pengulu. Pangapura nang wali. Wali pengantin pengulu. Nah, anak hitungan maning, anak hitungan Jawa sing ngomongna Sri Dunya Lungguh. Nah, Sri Dunya Lungguh. Ada 2 versi ya untuk sahabat-sahabat semuanya, sedulur kabeh anak anak rong versi. Sing pertama mau pengantin wali, pengantin, pengulu. Nah, terus sing kelorone Sri Dunya Lungguh. Bisa di kanggo Sri Dunya Lungguh, bisa nganggo wali, pengantin, pengulu. Nek nganggo wali, pengantin, pengulu paling apike nek wis dijumlah dibagi 3 tulang loro atau tinggal 2 itu baik. Pengantin lebune. Nah, pengantin. Tapi kalau kita mau menggunakan yang versi yang kedua Sri Dunya Lungguh ya, Sri Dunya Lungguh baiknya jatuh atau lebih 1. Nah, jadi turai siji Sri ya. Nah, ana artine Kang Dodi, ana artine. Dadi nek etungane ketibane Sri utawane ketibane siji, dadi mengko sing dikarepake pengantin sekloron ya, Kang. Pengantin sekloron kuwi gotong royong, ora dewek-dewek. Iya. Jadi nek ana apa-apa soalnya gotong royong. Bareng-bareng. Iya, tapi nek ketibane loro kan dewek-dewek. Sing lanang dewek, sing wadon dewek. Dadi nek umpamane ana apa-apa, karepe dewek-dewek. Dadi lebih apik, lebih prayogane sing ketiba siji. Nah, dadi nek umpamane ana renteng utawane ana permasalahan apa-apa bisa diselesaikan bersama-sama. Jadi 2 jadi 1. Nah, iki kanggo pengertian sedulur kabeh.
bisa turah siji supaya bisa bersama-sama. Tapi kalau turah 2 nggak apa-apa, bisa saja dilaksanakan. Nah, nek turah loro nggak apa-apa, kalau yang penting jangan turah 3. Kalau turah 3 artinya nggak ada, kosong gitu. Gundul, hitungan namanya hitungan gundul. Baiknya sisa 1 atau sisa 2. Kalau sisa 1 bisa dikatakan Sri. Nah, apik jadi pengantin keloron, sekeloron, pengantin lanang karo pengantin wadon, ada permasalahan apa? Jadi 1. Nah, Mas Wahdi. Iya. Berweden iki nyuwun sok krungu kae. Iya. Jadi ana sing ngitung-ngitungan ki gotong kliwon. Oh, iya. Gotong kliwon ki sing babagan sing kaitane iya, sing kepriwe? Kaya mengkono kan bocah wis pada iya, cocok. Lah wong tua kan arep menggak kepriwe ki tuan kaya iki kan dadine kok wis dilakoni mung malah weden lagi nggo pengertian karo para anu lah apa? Iya. Sedulur-sedulur kabeh ya, sedulur ya sedulur kabeh. Nah, anake tukang maning gotong kliwon. Ya, gotong kliwon kuwi maksude ke apa? Ke gotong kliwon kuwi maksude ke piye? Dadi lir umpamane bocah wadon kuwi laire nang dina Rebo Wage. Ya. Lir umpamane nang dina Rebo Wage. Lah terusan sing lanang kuwe nang Jemuah Manis. Nah, jadi kliwon gue ana nang tengah-tengah. Nah, dan kliwone kaya digotong. Nah, digotong. Nek nang wong Jawa sedulur kabeh, nek ning Jawa itu kan gotong kliwon memang sangat rentan sekali dengan apa ya? Adanya suatu gejala-gejala yang tidak diinginkan. Sebetulnya gotong kliwon itu bisa juga dijalankan kalau orang Jawa itu mengatakan ditrekai. Nek wong Jawa ki ngawon ditrekai utawa disarati. Kita kembalikan aja kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Semua yang ada di dalam perhitungan ini itu suatu keyakinan buat teman-teman semua. Buat sedulur-sedulur dewek. Ya. Jadi ini kembali kepada Allah. Yang penting kita jangan sampai kita itu tidak berdoa kepada Allah. Jadi ini cuma suatu perhitungan. Jadi kita kembali kepada Allah. Semua yang menentukan urip mati rezeki jodoh hanya Allah. Itu adalah rahasia Allah. Jadi kita sebagai ciptaan Allah ya ikhtiar. Iya, ikhtiar usahane. Nah, nek umpamane gotong kliwon ya kan Budi, itu bisa dilakukan. Jadi mengkon nang pernikahannya gue dina nikahe gue nang kliwone. Jadi di umpamane orang gotong ya. Iya, jadi orang gotong mau kliwone dijagongi. Jadi mengko pas nikahane dina sakral sing go ijabe gue mengko nang kliwone. Jadi di umpamane arep nang Selasa kliwon utawa nang Jumat kliwon utawa nang Rebo kliwon apa sih penting kliwone gue dijagongi. Jadi kok orang digotong kliwone kok dijagongi. Jadi kejadian sing ora kuat kan. Ya. Ngomong pasti. Iki memang benar. Ini suatu mitos. Jadi faktanya kita kembalikan aja kepada Allah. Tapi buat saudara-saudara kita yang ada di sana, jangan pernah kalian itu putus asa atau jadi beban masalah apabila kalian itu jodohnya itu gotong kliwon ya. Kita berdoa aja kepada Allah, mintalah petunjuk kepada Allah mana yang baik dan mana yang tidak baik supaya apapun yang kita jalankan itu nanti tidak ada kendala apapun. Nah, jadi sebenarnya kayak gini, nek awake dhewe wis mempercayai bahwa tidak akan ada apa-apa, insya Allah alam ini, rasa ini ya, itu kembali kepada kita itu positif. Ya. Jadi sebetulnya manusia itu sudah diberikan akal, pikiran sama Allah Subhanahu wa taala sebetulnya untuk berpikir yang positif. Kalau kita berpikir positif, maka dari alam jagat ini Allah yang memberikan akan berdampak positif juga kepada kita.
Tapi kalau kita selalu berpikir yang negatif, maka dari pikiran-pikiran negatif itu bisa membuat diri kita malah berdampak negatif pula. Jadi tetap selalu berpikir positif, apapun yang akan terjadi kita serahkan kepada Allah. Jagat menungso ora ana sing bisa ngungkuli daya kekuatane selain daya kekuatan Gusti. Nah, kekuatan apapun tidak ada yang bisa mengalahkan. Ya. Nah, jadi kabeh mau pasrah nama Gusti Allah. Jagat menungsa amung bisa nendungan. Yang dadi mandan aja. Iya. Nah, yang sedulur kabeh aku juga mandan aja mau aku ya wis tua tapi ya carane ki negara mulai duwe dadi aku ya ora ngerti ki kok cucu-cucu maling ngene ngene Mas Wahyu. Ya omong-omong jarene ki sok nguri-uri budaya Jawa. Ini sing kan perlu ditumbuhkan lagi. Aku dhewe juga kepengennya hal-hal semacam ini kita bisa sharing istilahnya. Kita sharing gendung-gendung rasa. Lah nengene akan nemu urusan kayak kita di anak Jawa pan kebaban kayak iki kan aku dadi mantep. Masalah sing dina apik kabeh apik. Tapi wong ikhtiar, wong mlaku sing anak tuntunane biasane sok ke nei dalan yang buku priwe. Dadine mandan. Dadi sige iki Kang Rudi. Ke wis apa jenengane ketemu mau dadi mengko keponak Amerika kowe mengko dinikahna nikahane kowe mengko nang dina Kamis Wage. Kamis Wage. Nah kowe mengko arep ke apa jenenge rembukan karo keluargane Rika Desi ora masalah. Mengko ana petakonan-petakonan apa sing perlu disampaikan maring aku sampai nanti ora apa-apa. Ya bisa lewat SMS mau kamu kok ana orang waktu di umpamane SMS bayar karena aku telepon karo aku ya apa-apa. Lengkap di SMS ya lengkap ya zaman siki ya kowe wedange mau kowe yo kowe karo kowe ya kan kok sedulurku kabeh ing wekdal menika sampun kebabar masalah babagan petang-petung dina kanggo nikah. Lagi disambi wujud lagi. Iya ora apa-apa, sane bae wong sing jenengane mulai gendung-gendung rasa wis ana sing biasa bae ya. Dadi iki kanggo sedulur kabeh sing anak-anak moklir umpamane butuh masalah hitung-hitungan bisa mari gunaku bae ya. Bisa nganu solusi apa bae lah. Contohnya masalah babagan-babagan sing nang Jawa. Ayo sekali hitungan ya, terus pindah rumah bisa. Ya bisa. Jadi ya pindah rumah bisa. Jadi engko ana pindahan rumah, terus ana apa jenengane di rumah Amerika. Nek itu nggon primbon Jawa. Nah, nek primbon Jawa ki anu pirang-pirang kanggo di. Dadi ki etungan-etungan iki wis jen bener-bener anu sekali leluhur dhewe. Dadi sing kudu diuri-uri aja ngasih di larekna utawane aja ngasih kayak awake dhewe orang nganggo kue lah wong sejenengan awake dhewe bukan kasih nang Jawa dadi ya tetep kudu melu apa sing dadi adate nang Jawa. Nah, ada kata budaya dan agama harus seimbang. Agama tak ada budaya kekok. Budaya tanpa agama peteng. Maksudnya apa? Jadi kudu seimbang. Budaya karo agama tetap seimbang. Budaya ada agama cerah bersinar. Agama ada budaya juga lurus kewes. Nah, jadi kudu seimbang, sinkron, iya balance. Iya. Ya. Nah, kalau sedulur kabeh iki kayane gendung-gendung rasa kawruh Jawa babagan petung apa ya? Petungan ya. Petungan Jawa. Iya, petungan dina. Iya, petungan dina
kayane wis cukup semene bae. Aku dongakna kanggo sedulurku kabeh. Muga-muga dina-dina saben dinane diparingi kanugrahanipun Gusti Allah, kanugrahan keselamatan, kesehatan, kebagasarasan, selamat dunia, selamat akhirat, diparna karo rezekine atau sekang pinahine. Natungakna kabeh kang sedulur kabeh sing ana ngendi papan bae, natungakna muga-muga jenengan kabeh diparingi kebrigas warasan rahayu selamat saka sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cukup semene bae kanggo sedulur kabeh. Kanthi atur rahayu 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 sagung para dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.